Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat-sobat pembelajar dimanapun Anda berada, jumpa kembali bersama saya di Tri Joko Mulyono Channel. Belajar bersama menggapai ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, sobat-sobat pembelajar, pertemuan kali ini kita akan belajar satu materi yang tentunya luar biasa untuk kita pelajari bersama. Apa itu? Yuk langsung ke TKP. Cek itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng ejang para pamirsa wonten pundi kemawon jenengan tika binarak. Pepanggihan wekdal menika pareng Bapak Joko Mulyono. Sugeng pinanggih malih kalian kawula wonten Tri Joko Mulyono Channel. Belajar bersama menggapai ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para pamirsa wonten pundi kemawon langkung-langkung kagem para siswa ingkang sakmenika nembe sinau kanthi online utawi daring. Pepanggihan wekdal menika Bapak Joko pareng hangandharaken njlentrehake materi pembelajaran inggih menika pawarta. Menapa ingkang dipun wastani pawarta? Samangke kita aturaken wonten ing slide salajengipun. Para siswa, kompetensi dasar ingkang badhe dipun sinaoni, ingkang badhe dipun telaah inggih menika ingkang sepisan menelaah teks pawarta. Ingkang angka kaping kalih nggih menika menanggapi utawi nyerat pawarta saha damel video pawarta. Artinya yang pertama adalah kita akan menelaah teks berita, yang kemudian yang kedua di materi kompetensi dasar ini kita akan menanggapi, menulis juga menyajikan sebuah video berita. Nah, nanti tugas anak-anak semuanya adalah membuat video berita berbahasa Jawa. Nggih, dados tugas panjenengan samangke nggih menika para siswa ndamel setunggalipun video pawarta kanthi ngagem basa Jawi. Ngaten. Nah, ingkang sajengipun konsep ingkang kedah dipun sinaoni napa kemawon? Peta konsep ingkang sampun wonten nggih menika ingkang sepisan pangerten pawarta. Ingkang angka kaping kalih nggih menika peranganipun pawarta. Ingkang angka kaping 3 nggih menika unsur pawarta kalajengaken angka kaping sekawan sifatipun pawarta. Nah, kaping gangsalipun nggih menika nilai pawarta, nilai ingkang rumasuk wonten ing sinengker wonten salebetipun pawarta. Ingkang sajengipun nggih menika etika nyerat pawarta saha kalajengaken ingkang pungkasan nggih menika teknik nyerat pawarta. Nah, artinya apa? Yang pertama adalah peta konsep pembelajaran ini. Yang pertama adalah pengertian berita. Yang kedua adalah bagian-bagian berita. Yang ketiga unsur pembangun berita. Yang keempat sifat-sifat berita. Yang kelima adalah nilai dari sebuah berita. Yang keenam adalah etika atau tata cara menulis berita. Yang terakhir yang ketujuh adalah tekniknya dalam kita menulis berita. Kita mulai saking ingkang angka sepisan nggih menika pangerten pawarta utawi pengertian utawi definisi berita. Para siswa, menapa ingkang dipun wastani berita utawi pawarta nggih menika informasi enggal utawi anyar ngeneni sawijining prastawa atau peristiwa ingkang dumados dipun wartakaken lumantar wujud cetak, siaran internet, utawi pirembagan kaliyan tiyang sanes. Jadi yang disebut berita adalah informasi baru atau informasi tentang sebuah peristiwa yang terjadi, kemudian diberitakan lewat bisa wujud cetak, kemudian bisa siaran lewat televisi, radio, juga zaman saat ini, era saat ini harus lewat internet dan sebagainya, atau dari mulut ke mulut. Ya, dari lidah ke lidah, lisan ke lisan, getok tular. Nah, itu namanya berita utawi pawarta. Nah, titenipun utawi ciri-cirinipun pawarta. Dados pawarta utawi berita itu punya ciri-ciri. Ingkang sepisan nggih menika tinemu ing akal utawi logis. Jadi berita itu harus logis, masuk akal. Apakah ada berita yang tidak masuk akal? Ada. Banyak contoh-contoh berita yang tidak masuk akal yang kira-kira di logika itu tidak bisa, itu bukan sebuah berita. Tapi mungkin bisa dimasukkan ke dalam gosip atau ya mungkin. Yang kedua adalah informasi
ingkang pepak ingkang jumbuh kalian rumus gangsal W ditambah setunggal H. Informasi yang komplit yang cocok dengan rumusnya 5W plus 1H. Nanti 5W plus 1H saya sampaikan di belakang. Ingkang angka kaping 3 nggih menika struktur lengkap basa ingkang terang. Jadi berita itu harus membawa struktur bahasa yang pas. Yang bahasa-bahasa yang mudah dipahami oleh audien, oleh pemirsa, utawi pembaca dan pendengar ya tentunya. Jadi bahasa tersebut mudah dipahami. Yang ketiga adalah diksi trep ora ambigu. Jadi ini maksudnya adalah pemakaian kata-kata yang pas dan tidak menimbulkan penafsiran yang berbeda-beda. Ingkang angka kaping gangsal nggih menika narik kawigatan, menarik perhatian. Ingkang angka kaping 6 nggih menika basa kang neng semake, bahasa yang membuat orang itu suka mendengarkannya. Jadi cara membawakan berita itu juga harus dengan bahasa yang santun, indah dan sebagainya. Ngaten nanti. Ingkang salajengipun nggih menika peranganipun pawarta atau bagian-bagian dari berita. Yang pertama adalah headline. Headline itu apa? Judul atau irah-irahan. Kalau bahasa Jawa yang halus itu irah-irahan. Kalau bahasa Indonesianya ya bahasa Inggrisnya itu headline. Basa gampanganipun bahasa Indonesia yaitu judul. Yang kedua adalah deadline. Deadline itu apa? Batas waktu. Jadi berita itu ada batas waktunya, kapan tayangnya, kapan sumbernya, dari mana dan sebagainya. Yang ketiga adalah lead teras pawarto. Teras pawarto itu isinya ringkasan singkat tentang berita yang akan disampaikan. Yang keempat adalah body language atau surasaning pawarto atau suasana berita. Ini harus dicernak kanthi alon-alon, mugi-mugi para siswa saged hanjangak kanthi gampil. Kita mulai saking headline utawi judul atau saged sinebat irah-irahan. Menawa disebut irah-irahan ingkang sepisan gampangaken para pamirsa, para pamaca ngertosi pawarta ingkang bakal dipun waos. Terus judul itu harus mewakili berita yang ada, gitu. Jadi judul itu mewakili berita yang ada, walaupun orang belum membaca secara komplit, tapi saat melihat judulnya, oh iya, yang akan saya baca nanti tentang kecelakaan mobil di tol Cipularang misalkan. Oh, judulnya kecelakaan maut tol Cipularang. Nah, nanti genrehane itu nanti sudah terwakili oleh judul tadi. Nika ingkang sepisan. Ingkang angka kaping kalih nggih menika nuduhake pawarta kang dianggep wigati. Nedahaken berita, nedahaken pawarta ingkang dipun anggap penting utawi wigatos. Menunjukkan sebuah berita yang dianggap penting tentunya, gitu ya. Ingkang angka kaping kalih nggih menika deadline utawi batas. Menika ingkang sepisan nuduhaken papan kedadosan. Kecelakaan mau ning ngendi? Oh, tol Cipularang. Ingkang angka kaping kalih nggih menika nedahaken jeneng media massa. Dados yang meliput tadi medianya apa disampaikan di situ. Kemudian nedahaken tanggal kedadosan. Kapan kedadiane? Oh, tanggal 1 Oktober 2021. Tanggal 1 Oktober warsa 2021. Mbok menawi kados mekaten menika setunggalipun contoh kemawon. Ingkang angka kaping 3 nggih menika lead utawi teras pawarta. Teras pawarta menika ingkang sepisan kaserat ing wiwitanipun paragraf. Dados teras pawarta menika ciri pertama ditulis di awal paragraf. Jadi tiap paragraf itu dia punya lead pawarta utawi teras pawarta yang dimana saat orang membaca awal paragraf ini kira-kira sudah bisa menggambarkan nanti berita selanjutnya akan ini. Jadi orang membacanya itu mudah, memahaminya juga gampang. Ingkang sajengipun nggih menika perangan utawi wigati saking pawarta. Bagian-bagian yang penting dari berita tersebut yang harus disampaikan kepada audien, baik itu pemirsa, pendengar, ataupun pembaca dan sebagainya. Ingkang angka kaping 3 lead utawi teras pawarta nggih menika nemtokaken saripati pawarta. Napa maksudipun? Nggih menika nemtokaken intinipun berita. Dados berita menika
Contohipun kalau mau toladanipun nggih menika kecelakaan wonten tol Cipularang. Berita intinipun napa nemtokaken saripatinipun nggih menika ingkang dipun serat judul menika biasanipun nggih menika kecelakaan wonten Cipularang korbanipun pinten. Nah menika. Ingkang kaping sekawan nggih menika lead utawi teras pawarta menika anggambaraken sekabehanipun pawarta. Dados Niko sakit menggambarkan secara keseluruhan dari berita walaupun belum disampaikan dalam bentuk yang besar, dalam bentuk yang luas, tapi sudah tergambarkan. Orang dengan membaca lead atau teras pawarta ini, ringkasan ini kira-kira mereka sudah tahu. Ngaten nggih? Ditelajahaken. Ingkang sajengipun nggih menika body language. Body language menika surasanipun pawarta. Menika nyeritakaken prastawa utawi kedadosan kang dipun wartakaken kanthi basa kang cekak aos lan cetha. Terus berita menika langkung prayogi, langkung sae mbok bilih menika dipun aturaken kanthi prasaja. Basanipun gampil dipun tampi kalih para audien. Dados basanipun mboten bertele-tele. Dan nun sewu di zaman sekarang jangan sampai kita memakai bahasa prokem. Halo guys, dan sebagainya. Terus ini berita-berita baku dengan bahasa yang cekak aos dan bahasa yang mudah dimengerti. Ingkang sajengipun body language nggih menika minangka pangembanganing pawarta. Dados pengembanganipun pawarta nggih menika biar berita tersebut tampak indah, tampak menarik, maka harus dibentuk surasanipun pawarta, harus dikasih bumbu-bumbu sedikit sehingga berita tersebut menjadi menarik untuk dibaca, dipelajari. Ingkang angka kaping 3 nggih menapa? Nggih menika ingkang disebut dados pawarta utawi berita itu ada unsur-unsurnya. Ada 6 unsur berita yang harus kita ketahui, ada wonten 6 unsur pawarta ingkang kedah kula panjenengan sami mangertosi. Ingkang sepisan nggih menika word apa? Words apa? Opo? Beritane kuwi opo? Sing meh diceritake kuwi opo sakjane? Ingkang angka kaping kalih nggih menika where. Nang ngendi kedadiane, nang ngendi? Oh, word e wau kecelakaan wonten tol Cipularang. Kecelakaan. Nang ngendi? Tol Cipularang. Kapan? Tanggal 1 Oktober. Wulan Oktober tahun 2021. Wae, ngopo kok iso kedadian? Oh, ana supir truk gandeng ngantuk, misalkan gitu. Ini contoh saja. Sopo wae? Ah, supir truk gandeng. Korbane sopo? Pirang-pirang. Kata sekali dipun terang. Piye kedadiane? Piye mau? Rentehane piye kedadiane? Nah, niku kedah dipun aturaken. Dados menika kang dipun wastani gasal W setunggal H. Menika njentrehaken urutanipun unsur pawarta ingkang kedah wonten. Dados pawarta akan akurat, berita akan akurat apabila unsur 5W1H ini pas pada tempatnya. Kalau ada kurang satu, wordnya nggak ada, tuh judulnya nggak apa, nggak ada. Loh, lagi berita apa toh sakjane? Nah, kita akan bingung nanti. Audien akan bingung. Kecelakaan, neng ngendi? Where ndak ada. Ini juga akan membuat audien bingung. Maka harus unsur pawarta ini 6-6-nya ini harus ada tampil bersamaan agar pawarta yang kita sajikan menjadi lengkap dan menarik. Kita mlebet ing sepisan nggih menika what. What apa kedadiane? Ini biasanya masuk di irah-irahan utawi judul kedadosan. Contohipun nggih menika kecelakaan wonten tol Padalarang. Kecelakaan bis utawi tergandeng. Jentranipun prastawa kanthi cekak aos. Kecelakaan di tol Padalarang Jakarta misal. Ingkang angka kaping kalih nggih menika where. Nang ngendi kedadiane? Jentrehaken papan panggenan ingkang kedadosanipun saking prastawa tersebut. Menerangkan tentang kejadian secara detail di mana kejadiannya, lokasi kejadian tersebut. Oh, ana tol Padalarang niki. Ingkang sajengipun when kapan to kedadiane menika njentrehaken wonten pundi papan panggenan prastawa kasebat. Dados kecelakaanipun wau kapan? Oh, 1 Oktober tahun 2021.
Ingkang kok kaping sekawan nggih menika wae. Ngopo kok bisa kedaden? Nika njentrehaken kronologi utawi sebab musababipun prastawa kasebat saged dumados. Artosipun apa? Di sini berita tersebut harus menjelaskan kejadiannya kecelakaan tersebut karena sopir truknya ngantuk dan saat ngantuk tidak bisa mengendalikan kendaraan maka menabrak bis di depannya dan bla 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 disampaikan kanthi cetha jangkep ngaten nggih. Terus menika ingkang dipun wastani why. Nah, ingkang kok kaping gangsal who. Sapa kang nindakake? Sing nindakake pawarta ki utawi kalau saya boleh bilang ini pelaku utamanya siapa? Gitu. Terus objek pertamanya itu siapa? Njentrehaken sinten ingkang nindakaken pasal tersebut nggih menika sopir truk gandeng sing ngantuk. Menika ingkang disebut who. Lajeng ingkang angka kaping 6 nggih menika how. How menika kepriye kedadiane menika njentrehaken kanthi gamblang nerangaken kedadosan kanthi detail kagem caos katerangan ingkang komplit saking prastawa kasebat. Nah, disinilah kronologi kejadian disampaikan dengan komplit. Pada hari itu tanggal sekian ada sebuah truk gandeng membawa muatan penuh, kecepatan kira-kira sekian, melaju dari ini ke ini dengan kecepatan kira-kira sekian dan ternyata sopirnya ngantuk sehingga terjadi tabrakan, tidak bisa dikendalikan dan sebagainya. Terus menika ingkang dipun aturaken. Wonten setunggaling wekdal kedadosan wonten truk gandeng ngasta muatan ingkang penuh melaju wonten ing kecepatan ingkang inggil sehingga wonten ing menika kedadosan menika dipun dherekaken kanthi sopir ingkang ngantuk pramila boten saged mengendalikan kendaraan. Lajeng kedadosan prastawa kacilakan ngantos kedadosan kados mekaten. Nah, ini adalah how. Kepriye kedadiane diuraikan dalam bentuk berita utawi pawarta ingkang jangkep. Nah, lajeng sifatipun pawarta kados pundi? Sifatipun pawarta menika macem-macem, maneka warni. Dados berita menika ugi nggadahi sifat. Kados menapa sifatipun? Ingkang sepisan nggih menika aktual. Dados berita itu harus nyata. Aktual dan terbaru. Bab-bab kang anyar luwih becik tinimbang pawarta kang lawas. Dados contonipun menika wonten Majelis Ulama Indonesia nembe sidang isbat utawi sedang meredakan rapat dan sebagainya. Menika berita terbaru. Dados ini dicari berita-berita yang aktual, yang up to date. Kenapa kok up to date? Karena biasanya berita-berita yang sampun ingkang lawas, ingkang sampun dangu menika radi boten kirang menarik perhatosan dumateng para pamirsa. Pramila harus dicari kedah dipun padosi berita-berita ingkang aktual utawi up to date ingkang enggal. Angka kaping kalih nggih menika jarak. Adoh utawa cedhak pamaos langkung nggatekaken tumrap prastawa kang dumadi ing sakiwa tengenipun tinimbang papan liyanipun. Terus berita itu seseorang atau audien itu lebih cenderung tertarik kepada berita-berita yang berada di sekitar kita pulau panjenengan. Terus di daerah Salatiga misalkan terjadi kebakaran toko bla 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 bla. Orang cenderung akan menarik ke sana, tertarik. Mereka akan datang langsung dan melihat peristiwa yang terjadi. Nah, di Pemandian Senjoso terjadi apa-apa bla bla dan sebagainya. Orang langsung cenderung karena dekat dengan lokasi, itu ya. Ingkang kaping 3 nggih menika wigati utawi penting dan tidaknya berita tersebut. Tingkat kepentingan, tingkat kewigatosanipun menika kedah dipun aturaken. Sawijining bab bakal dadi pawarta ingkang dianggep perangan kang penting amargi saged ngendhaleni utawi panguripan ing bebrayan agung. Dados menika maksudipun kepentingan dalam berita ini akan menjadi sangat penting bagi audien karena itu bisa merubah, bisa menjadi pelajaran, bisa menjadi tulodo kagem tiang-tiang pada kehidupan yang lebih baik lagi. Ngoten. Ingkang kaping sekawan nggih menika akibat. Terus sifatipun berita juga ada akibat. Sawijining bab dadi pawarta yen ndadekake ngowahi kahanan. Menika napa? Setunggalipun berita itu bisa merubah sebuah
bisa memberikan sebuah akibat kepada masyarakat. Seperti saat ini yang kita tahu, Corona atau COVID 2019 yang sampai saat ini belum kunjung selesai, itu ternyata bisa merubah pola pikir masyarakat menjadi lebih kreatif, kemudian berpola pikir menjadi lebih bersih lagi, kemudian lebih peduli kepada lingkungan untuk lebih bersih, dan banyak lagi kejadiannya. Ini artinya apa? Akibat dari berita tersebut sudah membawa efek dalam kehidupan yang kita jalankan sehari-hari. Ingkang engko kaping gangsal nggih menika congkrah utawi konflik. Pamaos langkung seneng nyeritakake pawarta kang surasane cecongkrahan. Nggih. Dados nun sewu ini magayutan kalih otak kanan otak kiri kula panjenengan sami. Dados audien itu sebagian besar lebih tertarik kepada konflik. Kenapa? Wih, ada demo, ada pertarungan, ada perkelahian dan sebagainya. Itu mereka lebih cenderung untuk membaca lebih kompleks. Kedadiannya seperti apa? Jadi otak dasar kita itu rasa pengen tahunya lebih tinggi untuk bidang-bidang seperti ini. Beda dengan berita-berita yang nadanya bersifat umum. Contoh, pejabat daerah turun untuk meninjau sebuah pembangunan di desa bla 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 bla. Niku biasa-biasa mawon, biasanipun tanggalipun pamirsa benten. Biasa kemawon. Ananging contonipun wonten setunggalipun panggenan dipun kedadosan wonten nggih menika pertarungan utawi gelut antaranipun warga bentrok demo ageng-ageng. Wah nika langsung pamirsa menika langsung ingkang maosipun langkung saestu. Nah niki contohipun bahwa otak dasar kita, otak kanan kita itu, otak kreatif kita itu lebih cenderung untuk bisa lebih tertarik kepada bidang-bidang yang kados mekaten. Ingkang kaping 6 nggih menika tintrim. Tintrim menika ketegangan tuladanane. Ketegangan. Contonipun nggih menika nalika nulungi wong ing kacilakan. Terus sifatipun tintrim menika berita yang sifatnya rodok tegang sithik. Contohipun saat terjadi kecelakaan tadi wonten ing tol Padalarang, Jawa Barat, menika tenaga medis langsung terjun ke lapangan untuk membantu. Ini di situ karena kita menyelamatkan nyawa, menyelamatkan korban agar bisa terselamatkan, ada sedikit ketegangan. Nah, ini sifat berita ini di situ sedikit dipoles sehingga bisa menarik dan audien bisa menarik, bisa membaca dengan lebih tertarik lagi. Ingkang kaping 7 nggih menika kemajuane inovasi. Pawarta kang kekinian langkung narik kawigatosan. Nggih, dados berita yang sifatnya kekinian itu langkung menarik minat audien untuk membaca. Jadi ini pinter-pinternya pembawa berita, pinter-pinternya kita penulis berita menyajikan yang lebih kekinian gitu. Terus ini juga tantangan untuk kita semua, juga anak-anak nanti akan bekerja di bidang pawarta, monggo. Teknik ini dicari dengan sebaik mungkin. Ingkang kaping 8 nggih menika emosi. Sifat berita ingkang sifatipun emosi. Samene pawarta yen diwartakake bisa ndadekake nesu, susah, nangis, gelo. Tuladhanipun nemokke bayi ing sawah, ing parit, ing lepen dan sebagainya. Dados tunggalipun berita yang membuat audien itu bisa terbawa arus emosi karena berita yang disampaikan. Contohipun menika kados ingkang wonten nggih slide menika nggih menika dipun panggihaken sunggalipun bayi wonten ing nggen parit. Wah niki kebangetan to wong tuane lek ora wong tuane iki lek piye tega-tega men ngguwang anake kaya ngono dan sebagainya. Ini kan membuat kita emosi, jengkel. Kudu piye iki dengan orang tuanya kok bisa tega membuang anaknya di parit lan harus mati. Ingkang kaping 9 nggih menika berita ingkang sifatipun humor, gawe sengsem, mesem lan guyu. Berita-berita ingkang lucu. Nggih menika sakmenika wonten nggih YouTube menika kathah channel-channel ingkang mengunggah sinetron-sinetron singkat ingkang isinipun geguyonan. Niki menarik sangat nggih. Menarik sangat. Nah niku setunggalipun terobosan khusus kagem para pamirsa, kagem para pamidhanget, pilih berita-berita humor menika banyak digemari. Kados pundi menawi kula panjenengan sami seneng guyon, seneng
keguyonan itu ternyata dari segi efek kesehatan pun luar biasa. Ada namanya enzim beta endorfin, itu turun dari otak kita, dan enzim ini turun akan mengurangi kadar kolesterol ingkang wonten badan kula panjenengan sami. Niki goyo-goyo goro-goro guyon saja. Ini sudah sekonsok wangsalipun mbok bilih kula panjenengan sami wonten kan berita ingkang saderengipun wau. Ingkang emosi menika saged wonten enzim mungkin otak kula panjenengan sami inggih enzim kortisol menika mandhap wonten badan kula panjenengan sami menika justru akan membangkitkan ingkang dipun wastani kolesterol lan sapanunggalanipun. Dados menyebabkan penyakit yang baru. Ini gara-gara emosi gitu. Dados sifatipun wonten humor ugi wonten ingkang dadosaken njengkelke berita kok mari jengkel lah niku berarti yang menyampaikan berita tersebut berhasil. Kados mekaten rumiyin para siswa, para pamirsa, pepanggihan salajengipun kita aturaken nggih menika ngengingi nilai pawarta. Mugi-mugi pepanggihan wonten wekdal siang menika sagedipun tampi kanthi sukarananing penggalih saha para siswa, para kadang pamirsa wonten pundi kemawon jengandika mirsani materi menika saged mendhet hikmahipun. Ing usana billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.